Bismillahirrahmanirrahim. Mari seromantis mungkin besok kan wa amana dhurur dan utawi kuling nyai wong lanang aurat nafsi aurat awak awak dhewe rajul dewe dhurur krono ora tingkah kaposo fa fi tahrimi monggo iku tetep ing dalem ngaromake nadur wa kalau hati hilang makruh nadur qaulani kaya qaulullah akad nyeritakake rumah ing ade kauleni Ibnu Qutb sapa Imam Ibnu Qutb pihak kami naudori ing dalem kira-kira hukum ini ade adapun kulini nyali wong lanang itu mesti ya lanang nek itu ora baji teman aurat nek ora aurat darurat iku haram satu sisi dawuh iku ada gesek haram nek temu dimine kan ana darurat ugono sing ngandhake nek iku makruh sampeyan ngene sing terserah sambung wani wa yuqala tindawu inna fa'ilahu tapi tentang keharaman badan kemukruhan itu membawa akibat masing sehingga tidak mungkin wa yuqala inna fa'ilahu saat temene wong kang gawe nator yutama iku dicoba bisina yutara iku dicoba sama fa'il bisina kelawan zina bakal curi lantung hal teman-teman dijajah apa nator masoha mengululi bener apa coba karena kaya keterangan fin nasihat ikan kitab nasihat wal mar'atu kaya wong wadon itu rojuli podo wae karo wong lanang. Jadi didhawuhi bilih nali kokong niku ora duwe napa iki ora ana darurat kok ndelok awate. Nggih. Iku akeh dicoba kelawan di situ. Mungkin praktek iki mungkin ngoten. Nggih. Kadung napa kang dipun critakake dari kitab An-Nasihat. Lah nek kok mawon didhawuhi rojul aman atau rojul sing dimaksud itu boten lanang blokone wal mar'atu mislu rojul wal mar'atu kaya wong wadon mislu rojul iku umpamane wong semoga wong wedok boten maksudnya nggih ora kok sing digawuhne wong lanang wong wedok ora boten wa mau kali dawuh lah karo kang lutu kuning masopana dimuji nanti rahimahullah taala minal kalau hati bayi hukum makruh innama huwa hukum senetawi dikruhu firorun krono lumayu mimma sangi barang sangi perkara juga kadhe pemawan nafisani ana penutawi ing dalem cara syariat bahwa mongko kainatul jaizun iku menang kama kaya keterangan asyara kang awe isyara dibalik marang murung-murung jaiz fil mukhtasar kan ing dalem kitab mukhtasar qauli kawan dawe mukhtasar rumah dawuh wa halalan halal wallahu ma marang zaujine hatta nadhur farji ego wenang apa hukume ningali farji kal iki apa hukume iki milik kita maksudnya ente jadi kanggo dawuh hukum tata krama nalika sebuah pasangan itu dulu-duluan ngoten mawon kok usah diterasno iki dulu-duluan kan ya, niku mah roh niku nek miturut hukum adab tata nek secara syariat syar'i ya iku benar kadut mau kang dipun dawuhke tengene kitab Al-Mukhtasar rupane dawuh wa anna lahu hatta farjikal biliki jadi halal ndak halal kalau ya iku gede Bismillah ditakoni Ibnu Qasim sampai Imam Ibnu Qasim andali kasane ngomong menangake fa'abaha
monggo menangake sapa Ibnu Qasim ing dalil semono uga nalika Ibnu Qasim ditakoki saking hukume kewenangane lho niku Imam Ibnu Qasim uga menangno mulai wakadal kaya ngono keterangan Ibnu Qasim makruhake wakadal kaya ngono keterangan makruh den makruhake apa kalamu ngomong-ngomongan indal jima indal nalikane jima semoga kemakruhan nggih iku bentuk omong-omongan nalika wong niku jima iku dimakruhno bantah dikauli sallallahu alaihi wasallam rawa dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam layuk siru ojo ngake-ngake sapa kadung salah siji sira kabeh indal jima indal nalikane napa jima fainahu mung sedek kelakuan kuwi setengah saking kalam indal jima yakul iku ana al-khorsu sifat bisu jadi wong kuwi nek pas kumpul gak oleh omong akeh nah tegere keterangan sanes aja kakean bantah ning kakean luwih apik kakean gerak ini banget ya wah kalau ini kuatir ya coba ini mungkin itu kudu tantu lalu pabriknya pada kudu karena apa gitu kudu ini udah kumpul apa ini kudu ini maksud apa posisi bisu karena apa kudu ini menikmati apa yang diberikan oleh Allah kalau ini kesenangan bosan nafsu kalau nafsu sih oleh diturutin itu nafsu jima rapi pasangan halal jadi nafsu itu kan kalau dituruti orang nafsu yang sih dituruti orang nafsu sih boleh dituruti rupanya apa nafsu mau kumpul karo pasangan halal wala jauh sopa Ibnu Hajj sopa Imam Ibnu Hajj rumah ibu yang bagilah sayu jualan sekali banyak atau ngedoi sopa akan main tinggal melakukan gawe ingma sopa tunas dengan sopa konsulah alik teman-teman tentakoni konsulah teman-teman tentakoni sopa Imam Ibnu Hajj saking nabil faji kok konsulah teman-teman tentakoni saya kena berfakso malik dengan malik fakaro mengingkar sama malik wa lain lo sama malik wa inator wa laima at-tahyir sekti iku ngerengkang saru nanti yang gersik saru gitu kok gersik saru potongannya semua jadi Imam Ibnu Hajj prayo bae wong supaya padha kedya apa kan dilakoni diri saweteng nusuk artine nopo nek lakoni utawa kumpul iku aja kaya umume wong kuwi kudu karo nopo kan jare kan Nabi sing wingi-wingi sampeyan lamun tau dungu ngaji kadang kala ya apa dadi iki sing dindut iktibare sing contoh ketoprak Cina iki dene harus keberhasilan ya udah penting kan kadang-kadang beda kemudian itu biasa itu kan Nabi jauh kan kalau itu orang sambil dia jual sama apaan sama narani sama narani apa itu orangnya wow sing dari baci tapi kanggo Imam itu ingkar marang apa kan ditakokake lan nakat iku gede swara kan Bengok masih tahu mesti. Sunna kola kita membah kola jauh sopo Ibnu Rusdi Imam Ibnu Rusdi. Rupanya jauh nama kuri kamu di tempat keluarga dari kau pengumumannya nah hukum satu dari dalam yakun ibu orang apa dari kena amaliman ikut saya ngamal itu kelakuan ibu kumu mantu kan dingin sopo man. Jadi bentuk jenis terus dikatakan anu apa tentang sing
niku gak kena nggih. Kalau niku nek wong biyen kan mboten ngoten maksudnya. Terus kadang kan mboten maksudnya. Lalu sampai hati-hati ojo agar praktek. Cuma kolam nuli ketika didhawuh sapa Kiai Natik kan didhawuh wa terminal jimai kurhan wa standi ifrodahir koten li farjeni standi wakda lan ngedono sira jangan sampai minal jimai sing jima kadang kalau maksa wa standi naji lan ngedono sira ifrodahir farjeni ijine filo li farjeni kono kanggo saben loro istane tegese ngedono sira bahwa kabeh semenate kok Allah taala annahu ing sadene kelawan yukrohu iku den makroake li zauji kedhi bujulan ayat ayat kon nekani sapa zauj tahu ing bojo iki lanang min ghiri antatiba sanging yen to ridho apa nafsu atine zauj tidak bidalika kelawan ngono jima. Jadi komprape wong lanang iku gak ono makso jadi nek pasangan kamu gak ono makso jadi si dumri ya semua nalika aja ngene iki gak ono yo nah jane to ana makso iku maksudnya itu ate itu niku aku rami-rami kan ngene di antara dari orang satu mungkin jimat kan dipaksa anjur itu iku rusak apa dari alaihe ngatasi buju itu dinaha ing agamane wedok diopek oleh lagi sampean paksa wong kamu sampean dasar untuk tahu kan sidik-sidik sampean dari buju itu sampean buju ini sampean dari guna di baju laku sampai jute terus kue kabeh ku minangka salah ya kowe nggih bisa hukum hasil hukum kok ora salah ada betul ya Pak baca mbok nek ngono nah kalau nek ngoten niku mungkin akhire ada ari wedok iku gak tiru rusak lan dia padha artine padha nek padha gawane kejaba rusak agama niku hal-hal ing akale wadon nggih akhirnya soal bahasa saiki paling nopo paling rendah itu gabut saja tak boleh gabut gue jadi muni gabut lagi gabut sok gabut baru bama asal wafa lan kadang-kadang berto sama waktu ini marang liyane jauh sehingga kadang-kadang mari dari trauma sehingga malah saya tahu mau lanang di iyo kalau di kromo ini tuh sampai nakal sih nakal kadang-kadang bahkan dari kak lalu kau yang melayang tiap ini ada bahwa dari nekani wadon ala hoflatin ingat pasti tinggal kali yung cibiku jalari dari kain umur-umur ifsa didiha wala semenuk kau naliko sangat nekani bukti kau pas mabut kau pas turu sana makan dari wong itu iku nalika turu ana sing mlebu nggih sehingga nalika dikumpulkan iku gak ngerti sampeyan mau usah tasrikan masuk pusing iki kan ngono nggih kalau kan iki ngono dadi ojo tekno dhewe kan lali dadi cepat pas turu pemain mabuk iki iso jenenge karena ane berarti fatal mari dadi rusak agamane rusak akali bahkan sing paling bahaya itu nek loro lanang liya iku banyak keterangan ini ngomong sampai gelem yo krungu ora gelem yo wis nek sampai gelem yo praktek ora gelem yo wis sampai maksa ngono padahal saniki sampean kok maksa iki berhubungan berat karo pasangan nah itu gamut sampai sampean beso sampean pilo sampai iso dilapor kok Komnas HAM ojo kan bujine dhewe jadi Islam itu indah sehingga bapak orang itu dijatul ya itu loh kan itu sampai kanjeng Nabi sampai gak usah ngomong gak usah pasang aksi ngomong kok di ngaji sama bener kan bener kan sehingga kewajiban itu loh jadi yang nanti kok akhir insya Allah insya Allah
Ijal. Oh, menunggu punya tadi. Oh, baik tadi. Ijal, lu kepi. Nanti kok ijal itu untuk mencari pasangan lo kalau yang bisa orang itu, orang yang bisa wah, gue yang lu anak lihat itu kan. Nah ijal mau buat bisa, mana bisa mana itu untuk bakok, untuk kuat, mana itu untuk kuat. Mana mungkin orang oleh ijazah muncul, nanti kok ada nih apa kasih dia nih, macam, loh orang ngomong gini, pelok, sama lagi pelok, orang bahasa kuno, pelok arti, pelok itu yo kuat. Apa di bawah anak itu pelok, ya lemasan enggak. Padahal kalau itu sudah sedang masa apa ya bergerak kuat. Nanti sampai ngetok sampai buka sampai kuat sampai ya. Nggak netor jadi, jadi ada bukti ini. Aku yang kayak bukti dan bukti ini. Nggak jadi. Berarti apa nih? Oh, kamu gue nggak tahu ini. Benar wong ya. Balanya di luar pak. Walanya ilmu halal di muslimin marang wong Islam. Apa ayo kita itu gawe rusak sapa muslim ala zauji.